guru tari sak Tuban iki sing nglatih TP. Gerakannya gini dok ya. Tangan yang kiri di pinggang, yang kanan di kepala. Ayo satu-satu, Mbak Imut terlebih dahulu. Saya jogetane ngene, gitu ya. Nenon, ayo kan, kan. Mas Kangkong. Ayo tinggal katesanmu. Tinggal katesan bae ya. Ya. Nangis sajroning atiku. Tanti TikTok jazz. Nalika Ayo, kudu pas iki. Kudu pas iki. Tangan kiwa ning kene. Nggih, tangan kiwa ning bangkean, sing tengen ning sirah. Mendek sithik. Lek, bokong mengguri. Bokong ditarik. Nah, iya. Telung puluh loro in. Ayo, ya, siap. Musik, Mbak Niken. Nangis sajroning atiku. Tangani. Goyang, jos. Nalika sliramu ninggalku. Sik ta. Lah kok malah mundur to, Be? Ora maju. Kene, lulus iki. Lulus, nih. Ganti. Ini, sing nomo mendek ya. Nih, gindang gitu tok jelong ya. Barangnya apik iki. Mendek. Selep. Musik. Mbak Niken. Nangis sajroning atiku. Dang. Nalika Ojo mbagong. Kok so ngene. Kiwa karo tengen lho, jet. Ora kok ngene. Dadi gindang gitu jres ngono lho. Ya, ayo. Ya, mesti contone kok. Jadi nangis sajroning atiku. Tanti bokong. Niken. Nyapa? Kamu yo guru tari yo ngene. Mosok kalah karo adik-adik ayo kene. Emang. Mbak ya. Kayak mau ya. Dang gitu tak jelong. Dang gitu tak jelong. Tak jelong. Isin. Tak jelong. Alah ora apa-apa gawe contoh. Isin. Ora apa-apa. Ayo nyanyi dek. Nangis ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika Iya toh. Sekoke bosok iki. Kaya mau lho. Malah ngepir kabeh. Aku bakal serius apa gak serius? Manut. Dang gitu tak jelong. Ya, jelong. Ayo. Orang itu kok wetune dundak jreng. Jreng. Tapi lek ngene-ngene saru aku gak mau. Ayo, sayang. Nangis sajroning atiku. Nangis maramu. Dulu dundak jreng. Wes. Iki piye to, Be? Be. Wah. Malah ora mandek malah. Wes. Dinyanyekne iki. Iya nah. Oke, siap. Tapi lagune Banyuwangi bae. Oh, ganti. Oke. Yang apa? Ya, Bawon apa mboten Pak? Mboten usah nggih, pon jam kalih niki. Bawa enggak masalah. Aku pengen ngerti mumpung ketemu, Ceng. Ya. Kayak apa, Ceng? Ya, Ceng. Ya. Apa Pak? Mintanya apa? Emah, Apa, Nduk? ya wis ngono kae. Mampian